Kan diremehno, ari ngomong kadung jeblak ora dipikir maning. Kiai nganggo sarung ora bisa tuku katok. Kamplong sisan ki wong. Angger kiai nganggo sarung ora berarti ora bisa tuku katok, wong kiai ku wonge sugih kok. Kiai niku sugih, omahe akeh, duwite akeh, santrine akeh, masjide akeh, musolae akeh, mobile akeh, bojone akeh. Nek kiai bojone siji ora mantes ya, Bu. Mbak kiai niku dakwah Islamnya kudu duwe anak akeh. Nek anak akeh sebojo nek pengen duwe anak loro telu ya kudu ditambahi bojone ben duwe anake 15, 10 ben nyebaraken dakwah Islamnya maring Tegal. Yo angger kiai sampean bojone ditambah maning aja geger, aja difitnah, iku dakwah. Kiai sampean ngomong alhamdulillah ana sing bela, Gus. Dia cari ibunya yang ngomong, wis kowe tau ngacung, tau ngarep, wis ora usah dinamani itu pusakas ku bahaya lho. Para sedherek, para rawuh, para sedulur sedherek mawon. Lah niki para sedherek, para sedulur. Lho kiai, sebab napa? Sosok yang paling berani di Indonesia itu hanya kiai. Maka Indonesia dimerdekakan oleh siapa? Kiai dan murid-muridnya paling wani. Bukti napa? Lah buktine bojone telu. Ora percaya panjenengan tanglet iku teng Bapak TNI niku kang nganggo loreng mico iku. Ana Dandim, kira-kira Pak Dandim, kadang-kadang panglima sing jenderal, wani apa ora duwe bojo telu? Ora wani. Nek sing dadi panglimane ora wani, primen kon anak buahe. Kapolres sampean wani apa ora duwe bojo loro? Ora wani, paling duwe bojo loro siji diumpetnake, ora ana diumpetna dimunculna, diumpetne kurang gentle apa ya, Pak? Wani apa ora kiai? Kiai ora ana urusan duwe musala siji bae ya bojone papat ya. Alhamdulillah. Masalah ora Gus duwe bojo loro terus mangkone tukaran gegeran. Lha sampean ora takon ilmune marang kiai sih. Takon marang kiai, kiai pripun kiai ora ana urusan duwe bojo siji tambahane siji maning. Begitu loro-loronane apa loro-lorone nyewot nganti protes-protes, nyewot-nyewot, protes-protes, nyewot-nyewot. Ora mari kiai ora mandek malah ditambahi telu. Akhirnya telu-telu musyawarah, jare telu-telu bojo kiai ngomong wis kita aja nyewot maning, ojo protes, bokatan malah ditambahi papat. Mulane telu-teluane abur kaya kuwe lho jaran. Kaya kuwe ora bisa wong semedo iki ya. Tapi sekali kecingnya tetep kecing, ono kiai kecing semedo ya akeh kiai kecing bojone mung siji dak kecing susah diajak ngomong kaya gitu. Mungkin apa Pak? Para sedherek, para rawuh, para sedulur sedaya mawon. Lah iki para sedherek, para sedulur, halal bihalal itu kalau seumpama ditanya orang Arabnya nggak ngerti apa artinya halal bihalal. Jadi sampean jangan memaksa kalau halal bihalal itu bahasa Arab. Wong Arab ora ngerti kok. Sing ngerti sapa? Ya wong Indonesia, berarti dia halal bihalal bahasa Indonesia. Jadi yang paling benar halal bihalal itu apa? Halal bihalal itu adalah bahasa Indonesia nganggo kalimat Arab. Lho kok seperti ini? Gini apa tadi? Oh, ini kok kehebatan Kiai NU bisa gawe bahasa Arab sing wong Arab ora ngerti nah iku. Kehebatane wong NU kaya kuwe. Niku jenenge bahasa Arab sekarepe dhewek niku. Gini apa tadi? Paham? Para syarek para sedulur. Halal bihalal, halla yahullu halalan, halla yahullu hululan, halla yahillu hillan. Kowe jare nahwu sorofe kaya kowe. Ono halla yahullu hululan, wa halla yahullu hallan, wa halla yahillu hillan. Para sedulur, para sedulur, baka hilun bari halun artine padha. Apa halul uqdah? Yaiku membuka, menguraikan bundelan tali sing ribet, sing kadang-kadang ngiket bundelan iketan sing susah kanggo diuraikan. Nek panjenengan ana niku glibetan tali ingkang susah niku gitu. Lah sampai berusaha menguraikan satu-satu itu jenenge halul uqdah, mengurai iketan-iketan sing ngiket sing akhirnya panjenengan teriket, akhirnya panjenengan ora lancar, taline panjenengan boten lempeng, akhirnya kata iketan, kata masalah. Nah ini halul uqdah. Maka dari itu, para saya, para sedulur, ini seumpama ono permasalahan ning kalangan umat Islam, apa permasalahan yang ada pada kalangan rakyat Indonesia diuraikan dengan musyawarah, diselesaikan dengan baik. Ini namanya halul masyakil wal masail, menguraikan masalah-masalah dan kemusykilan-kemusykilan bainana, yaitu antara kita kabeh wong Indonesia atau wong Islam, yaitu dengan adanya halal bihalal. Wonten malih halla yahullu hululan, artinya an-nuzul. Maka dari itu halud dain ay nuzulul waqti li ada'id dain. Wis temurune waktune kanggo bayar utang, halud dain. Wa qad halla ada'uhu, yaitu adalah sudah waktunya datang untuk bayar. Maka halla artinya wis waktune tekan temurun. Artinya apa, para saya, para rasul, ketika kula kali panjenengan mengistilahkan halal bihalal, seolah-olah kula sareng panjenengan niku antar umat Islam sudah mentok, antar rakyat Indonesia sudah mentok, permasalahan-permasalahan wis ono iku bosen, harus segera diuraikan, dijelaskan oleh masyarakat supaya masyarakat jelas, supaya masyarakat peka, supaya masyarakat ngerti kabeh sehingga tidak terjadi fitnah di dalamnya. Gini kan? Maka dari itu, para saya, para dulu, halal bihalal ini dibuat, ini adalah semangatnya semangat ukhuwah Islamiyah. Halal bihalal ini dibuat adalah semangatnya kesatuan dan persatuan antar umat Islam dan antar rakyat Indonesia. Para syarek, para rawuh, para sedulur. Ada kemudian sejarahnya. Sing damel sapa? Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Wahab Hasbullah, para syarek, para sedulur, pada waktu tahun 48. Pada waktu tahun 48 Mbah Wahab Hasbullah itu diperintah oleh Bung Karno. Sehubungan dengan di Indonesia banyak sekali pemberontakan-pemberontakan yang mengatasnamakan kelompok-kelompok sendiri. Baru Indonesia merdeka 45 ke 48 baru 3 tahun. Masyarakat menginginkan bangsa ini untuk menentukan nasibnya itu berbeda-beda. Ono sing pengen nganggo demokrasi liberal ala Eropa, tapi sing sejene ora setuju. Ana sing pengen sistem presidensial, ana sing setuju, ana sing ora. Ana sing pengen sistem parlementer, ana sing setuju, ana sing ora. Ana sing di kono, si kelompok sing menginginkan berdirinya negara komunis, ana sing setuju, ana sing ora. Ana sing Indonesia kepengen jadi apa, mendirikan negara Kristen, ana sing setuju, ana sing ora. Lah, ana di antara para seluruh adalah orang-orang yang menginginkan Indonesia sebagai negara Islam, ono sing setuju, ono sing ora. Lagi nganti ribut, nganti perang-perangan. Beberapa sudah banyak terjadi korban antara rakyat Indonesia dan rakyat Islam, umat Islam. Ini harus segera diselesaikan. Nah, ini dengan lewat halal bihalal. Supaya bundelan sing ruwet niki kudu diperagatakan. Indonesia niku seniki lambange nopo? Indonesia itu negaranya negara apa? Ini juga masih belum mufakat. Para sederek, para ragu, para sedulur sedaya mawon. Kalau Indonesia menginginkan, ada sekelompok orang menginginkan Indonesia adalah demokrasi liberal, orang setuju. Kenapa? Karena realita wong Indonesia itu cukup agamis. Spiritualitas sangat luar biasa. Baik dari segi Islam ataupun dari segi warisan daripada Hindu atau Buddha atau seumpama dari Kristen sendiri. Indonesia itu cukup orang-orangnya adalah spiritualnya tinggi, orang-orangnya agamis. Tidak mungkin diterapkan demokrasi liberal ala Eropa. Gitu. Orang bisa, orang setuju. Sing mendukung demokrasi liberal sangat sedikit, 1% malah boten wonten. Jadi orang bisa dituruti. Wong rakyat Indonesia anak zaman sekitar 250 juta tahun, apa 250 juta uang. Jadi orang bisa dituruti 1%. Ada semua memani para proposal. Sebagian berusaha untuk mendirikan yaitu adalah negara komunis. Kalau seumpama Anda mendirikan negara komunis, jadi saja aku dirikan negara Islam, jadi saja aku dirikan negara Hindu, jadi saja aku mendirikan negara Kristen, bubar niki Pak Indonesia. Ternyata yang menginginkan orang negara komunis hanya 1% mawon boten-boten. Jadi orang bisa dituruti. Gini mboten. Ada yang menginginkan negara Kristen, sama, orang bisa turuti. Termasuk yang mendiri apa, mengizinkan negara apa Islam Indonesia. Ada yang menginginkan Indonesia itu menjadi negara Islam. Niku sebagian mawon sing jumlahe 5% dari komunitas Muslim mawon boten wonten. Sing jumlahe 2% dari komunitas wong Indonesia, rakyat Indonesia be ora ana. Maka para ulama, para kiai lan pemimpin ora bisa nuruti. Iki masing-masing maksa. Sing kalangan Islam buat negara Islam Indonesia akhirnya berontak. Dengan alasan Indonesia belum memiliki kepemimpinan yang tetap. Jadi kami ingin berdiri sendiri. Kemudian juga terjadi proses pemberontakan-pemberontakan yang lain, termasuk yang berkaitan dengan komunis dan termasuk juga dari agama-agama yang lain mengatasnamakan agama untuk mengambil alih kekuasaan Indonesia atau sebagian daripada Indonesia. Iki para siapa dulu bertempur luar biasa. Lagi maka dari itu, iki harus cepat diuraikan. Harus cepat di Indonesia negara-negara apa di sini pemimpinnya siapa? Kita mboten. Sebagian masyarakat Indonesia ketika itu meragukan bahwasanya Bung Karno bukan sebagai pemimpin Indonesia. Tidak sah. Kenapa? Sebab Bung Karno ora pernah dipilih di pemilu, ora pernah dipilih di rakyat. Iki menguraikan. Lah kalau seumpama Bung Karno itu yang diakui oleh masyarakat Indonesia dimufakati de facto, secara fakta dibuat dimufakati bahwa Bung Karno adalah pimpinan kemerdekaan Indonesia. Kalau seumpama ada orang yang tidak mengakui, ini bisa kalau terjadi pemberontakan karena merasa dirinya sah sebagai pemberontak untuk mengambil alih kekuasaan Bung Karno, ini bisa bahaya. Akhirnya bisa perang saudara. Akhirnya Indonesia lepas dari penjajah selama 350 tahun. Dan setelah itu akan dihancurkan oleh rakyat sendiri karena apa? Karena perang saudara. Ini yang dihindari adalah ini. Para syarif rasul. Maka dari itu para syarif para sedulur sedaya mawon. Yang pertama kali pada waktu niku para syarif para sedulur adalah Bung Karno ketika itu para syarif para sedulur jadi pemimpin Indonesia sah ora. Yang pertama kali muncul membicarakan masalah itu adalah Nahdlatul Ulama, ulama kumpul. Nahdlatul Ulama Qur'annya dibuka, hadisnya dibuka. Nahdlatul Ulama hadisnya dibuka, kitab fikih dibuka, kitab politik Islamnya dibuka, termasuk kitab Al-Ahkamus Sultaniyah karangan Imam Al-Mawardi dibuka kabeh. Begitu dibuka dengan perdebatan yang sangat sengit antar para ulama, akhirnya dimufakati bahwa menurut Nahdlatul Ulama bahwa Bung Karno sudah sah sebagai pemimpin walaupun orang dipilih melalui pemilu dengan satu julukan Waliyul Amri Doruri Bisaukah, yaitu sebuah kepemimpinan yang darurat dan harus ada ketika itu demi untuk menghindari perpecah belahan, demi untuk menghindari pertumpahan darah antar manusia, yaitu adalah dengan satu kekuatan Bung Karno yang secara fakta bisa menyatukan seluruh rakyat Indonesia. Dan ketika itu Bung Karno sudah melantik gubernur, sudah melantik menteri. Iki masalah-masalah agama. Ono sing ngomong GNU iki politik, pengen berkuasa mendukung Bung Karno, ndasmu. Bukan masalah politik. NU itu ketika itu, NU itu bukan organisasi politik. NU itu organisasi keagamaan. Jadi tidak ada urusannya dengan politik. Ketika NU membicarakan masalah politik, itu tujuannya agama, itu tujuan politik. Wong NU dulu partai politik kok. Lalu ketika khitoh, ada yang mengatakan NU keluar dari P3, Kata siapa NU keluar dari P3? Kapan NU keluar dari P3? NU tidak pernah keluar dari P3. Kenapa nggak pernah keluar dari P3? Lah wong NU ora pernah mlebu ning P3 kok. Perkara sing mlebu niku ya, sing metu ya kudu mlebu dhisik. Wong mlebu bae ora kok diperintah metu sampean. Jadi yang masuk apa? Partai NU ketika itu. Bukan organisasi NU, partai NU yang masuk. Para syarek, para rabu, para sedulur sedaya mawon. Tujuannya apa sih? Tujuannya agama. Kalau seandainya Bung Karno dikatakan tidak sah jadi pemimpin, maka berarti yang dilantik gubernur termasuk menteri agama orang sah. Menteri Agama ora sah nglantik Menteri Agama, nglantik Departemen Agama, berarti Kepala Departemen Agama ora sah. Kepala Departemen Agama sing pusat nglantik Kepala Departemen Agama Kabupaten Tegal, berarti Kepala Departemen Agama Kabupaten Tegal ora sah. Lah, Kepala Departemen Agama Tegale ning kono nglantik walebe kanggo ngawinaken bapak tuane sampean, berarti walebene ora sah. Angger walebene ora sah ngawinaken bapak tua sampean, berarti nikahe kawine ora sah. Angger ora sah kawine, berarti anak putune bapak tuane sampean anak zina kabeh. Apa ora masalah agama kayak iki? Paham napa mboten? Wis paham ora paham, sing penting mantuk-mantuk beres. Gini aku mboten? Ora usah dipikir, kali dirungokna bae. Ngerti ora ngerti, manggut-manggut kayak gitu. Para sederek, para sedulur sedaya mawon. Ini masalah agama, Pak, bukan masalah yang berkaitan dengan politik. Tidak ada istilah dukung mendukung. Para sederek, para sedulur sedaya mawon. Akhirnya para sederek, Rasul, bagaimanapun Bung Karno harus sah dari seorang pemimpin sing disebut waliyul amri doruri bisaukah, yaitu adalah keharusan adanya sebuah kepemimpinan yang memiliki kekuatan dan diakui secara de facto oleh masyarakat Indonesia. Sopo? Ya Bung Karno. Niki Nahdlatul Ulama menentukan. Setelah itu akhirnya Bung Karno merapat bahwa Indonesia sudah punya pemimpin yang sah, maka selain Bung Karno, selain yang sudah dimufakati, maka dianggap sebagai pemberontak. Nah, ini akhirnya jelas di Indonesia. Sing ora jelas langsung ditangani, termasuk sing ngatasnamakan komunis, sing termasuk sing ngatasnamakan Islam, ditangani kabeh. Akhirnya beres sampai detik ini Indonesia berdiri. Ini adalah tidak lepas daripada jasa orang-orang NU dan Nahdlatul Ulama. Angger ora ana NU, utuh kepriwe nasib Indonesia iki. Melongo sampean melongo ngerti apa melongo keter sampean? Oh, semedo ku melongo gawe keter nyong sing deleng. Ngantuk napa mboten, Bu? Ngantuk napa mboten? Ngantuk memang penyakit wong ngaji ya ngantuk. Ya ora mesti bengi, esuk-esuk ngaji ngantuk, awan-awan panas kena angin sliyer-sliyer ya tetep ngantuk. Jadi ora ana masalah, masalah bari bengi bari awan. Sing dadi masalah mripate sampean angger ngaji ngantukan nemen ya. Nggih napa mboten? Angger ngantuk panjenengan ora bubar. Nek bubar berarti nek kono ning teng griya ngantuke ora pikantuk ganjaran, mboten angsal ganjaran. Tapi teng mriki ngantuk insyaallah angsal ganjaran. Nggih napa mboten? Oh. Napa maning terus sing para ulama, para kiai ngendika, sapa wong sing ngantuk ning pengajian bari melek niku sami mawon bakal kerawuhan para malaikat. Allahumma pengen kerawuhan malaikat apa mboten? Tetep ning pengajian bagi ngantuk melek ora apa-apa. Cuma bedanya angger sing melek sing teko malaikat rahmat. Angger sing peot-peot ngantuk sisan sing teko malaikat Israil pencabut nyawa. Mungkin apa mboten? Paling enak iku teko ning pengajian, merem melek turu tetep oleh ganjaran. Balikin kuwu ilmu ake oli ajaran, opo maning jagong bari maem bungkusan. Sampean sing ora ngomong dikeki bungkusan, aku sing ngomong dikeki tisu bae iki panitiane primen ya. Iki napa mboten? Ayo padha ngaji parek bari ulama. Sopo sing senenge ngaji ganjarane oli suwarga. Sopo sing seneng ngaji ganjarane oli suwarga. Gina mboten? Gina mboten? Pengen mlebu swarga napa mboten, Bu? Pengen apa mboten? Pengen apa mboten? Kira-kira potongan sampean potongan swarga apa potongan neraka? Angker dideleng ta potongan berangasan mengenet. Ora dadi mlebu swarga iki ya. Ning ngarepane kiai nganggo kudung, bar kene bubar kudunge dicopot rambutnya belang-belang wong medok. Ning ngarepane kiai koyo ibu-nyai anteng-anteng mesem-mesem teko ning omah ngomah asal kaya kucing garong nyakari ning bojone. Ana sing kaya kowe kebek. Kenapa mboten? Ayo podo dedonga besok mlebu wargane. Ayo podo dedonga besok mlebu pripun carane yen ono pengajian ayo podo teko ojo podo lunga nganti pragadonga yen donga dereng pragat ojo bubar. Ayo sholawatan kabeh kak ibu ayo. Sholli wa sallim daiman sholli wal ali iman qad wahada wal ali wal ashab qad wahada. Ayo podo ngaji bari ulama, ayo podo ngaji bari ulama. Sopo sing seneng ngaji ganjarane oli swarga. Sopo sing seneng ngaji ganjarane oli swarga. Monggo salli salli wa salli wa sallim liman qad wal ali. Sing ora sedekah medhit bre sampeyan. Ayo padha dedonga besok ngapusu warga. Ayo padha dedonga besok ngapusu warga. Yen ana pengajian ayo padha teko aja padha lunga nganti pragadonga. Sholli para sedulur sedaya mawon niku. Akhirnya kemudian para syarek, para rawuh, para sedulur, demi untuk menangani itu semua, pada waktu niku Bung Karno teng sasi Ramadan dawuh teng bawahan. Pripun terus Bung Karno, Mbah? Niki rakyat Indonesia kok kados ngeten, nembe merdeka tetap wis ora karu-karuan. Kabeh kepengene dhewek dituruti nganti nyerang padha bae rakyat Indonesia, mateni padha bae rakyat Indonesia. Ki bisa-bisa Indonesia ki hancur mergo rakyate dhewek. Bisa-bisa terjadi perang saudara. Jadi bagaimana ini? Akhirnya para sahabat Rasul ketika kepemimpinan sudah dipilih Bung Karno, para sahabat Rasul, kemudian Bung Karno mengadakan gagasan untuk merapatkan kembali seluruh rakyat Indonesia. Maka setelah Idul Fitri niku Bung Karno nyuwun teng bawahan supaya mengadakan sebuah acara besar, kemudian disukani nami dalam rangka merapatkan rakyat, barisan rakyat Indonesia kembali, dalam rangka menyatukan visi Indonesia, barang dalam rangka membicarakan Indonesia masa depan, barang dalam rangka menjalin kasih sayang antar umat Islam, dan dalam rangka saling kasih-kasihan, saling mengasihi dan saling menyayangi, menumbuhkan rasa kasih sayang antara rakyat Indonesia kembali. Maka itu diadakan sebuah acara, dan acara itu oleh Mbah Wahab disebut halal bihalal. Jadi halal bihalal itu nopo? Halal bihalal itu adalah semangat ukhuwah Islamiyah. Halal bihalal itu apa? Halal bihalal itu adalah semangat kesatuan dan persatuan. Halal bihalal itu apa? Halal bihalal itu adalah semangat menumbuhkan nasionalisme Indonesia. Halal bihalal itu apa? Halal bihalal adalah semangat untuk menguraikan masalah yang terjadi di kalangan masyarakat. Kudu diterangkan sejelas-jelasnya ben masyarakat ngerti. Angger tetep orang ngerti ngeyel lagi sing kudu diandegna. Gini apa mboten? Para cerek para sedulur sedaya bangun. Halal bihalal itu adalah semangat untuk menumbuhkan rasa kasih sayang antar umat Islamku. Maka dari itu ki orang mung pada waktu zaman gemien bae ana masalah. Indonesia zaman seniki masya Allah masalah malah kata iki kudu diterangkan ben sampeyan ngerti. Gini mboten? Kawit ono isu apa sih sing arane trawe ono sing 23 rakaat, 20 rakaat, ono sing 11 rakaat, kawit gemien urusane kuwe bae terus. Gila mboten? Ana sing takon Gus, niku sing jenenge trawe niku sing bener 20 rakaat atau 23 rakaat kali witir apa 11 rakaat Gus? 8 rakaat 3 rakaat kali witir. 23 rakaat apa 11 rakaat Gus sing bener sing endi? Ana sing takon. Yang arep takon dikit sedurunge nyong jawab, apa sampeane trawe apa ora? Nek ora trawe kambleng siji-siji ning nyong. Ngurusi masalah 11 rakaat trawe bae ora sampean iki. Gini mboten? Ora serek para sedulur. Menurut Nahdlatul Ulama iki ben sampeane jelas ya. Menurut Nahdlatul Ulama yang namanya tarawih itu 20 rakaat ditambah 3 rakaat, akhirnya 23 rakaat dari witir. 3 rakaat niku witir. Witir itu artinya ganjil telu. Gini apa mboten? Para serek para sedulur sedaya mawon. Jadi riwayat Kanjeng Nabi, sahabat tabi'in dan tabi'in tabi'in kabeh termasuk khulafaur rasyidin dan para sahabat kabeh niku mboten wonten sing ngendika sing arane tarawih niku 11 rakaat ora ana. Anane napa 20 rakaat, 23 rakaat ditambah 3 niku witir. Sesuai ingkang dimufakati dumateng madzhabul arba'ah. Al-Imam An-Nu'man bin Thabit Al-Hanafi, Imam Hanafi mazhab Hanafi, wonten dumateng India nyong ning India 6 tahun, ya padha bae tarawih 23 rakaat dari witir. Termasuk para sahabat Al-Imam Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, wong Indonesia kabeh ulama ya tarawih 23 rakaat. Nanti Imam Malik bin Anas Al-Asbuhi Al-Madini sampeyan tarawih di Madinah. Jenengan mboten ya padha bae 23 rakaat. Termasuk mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali, murid Imam Syafi'i, niku mayoritas orang Saudi niku mazhabe mazhab Hambali, niku tarawih ya 23 rakaat, ora ana sing 11 rakaat. Merga napa? Sebab itu adalah ittifaq daripada para ulama, baik dari kalangan tabi'in, kalangan tabi'in ataupun ulama kalangan sahabat bahwa tarawih niku 23 rakaat, 20 rakaat ditambah 3 witir jadi 23 rakaat niku. Paham? Paham? Si muncul ning Indonesia wong sing tarawih 11 rakaat atas dasar nopo sih dawuhe Siti Aisyah. Siti Aisyah ngendika ya Siti Aisyah ngendika bahwasannya nyong ora pernah deleng Kanjeng Nabi sembahyang sunnah setiap bengi luwih sing 11 rakaat ning Ramadan lan selaine Ramadan. Siti Aisyah tidak pernah melihat Rasulullah sholat sunnah lebih daripada 11 rakaat baik di Ramadan ataupun selain bulan. Catatannya baik di Ramadan ataupun selain bulan. Lah nyong arep takon selain bulan Ramadan ana tarawih ora? Ana tarawih ora? Angger Siti Aisyah ngendikan nyong ora pernah deleng Kanjeng Nabi sembahyang sunnah luwih 11 rakaat baik Ramadan ataupun selain Ramadan bisa disebut sembahyang tarawih apa ora? Ya ora bisa sebab tarawih ning selain Ramadan ora ana, mung ana ning Ramadan tok. Jadi diperkirakan 11 rakaat ini adalah sembahyang witir. Witire Kanjeng Nabi. Pada waktu niku mungkin witir disunahkan, sementara tarawih belum disunahkan sehingga Kanjeng Nabi sembahyang witir. Para sedaya pawon. Wonten riwayat lagi mengatakan Kanjeng Nabi pada waktu sembahyang 11 rakaat, kadang-kadang sembahyang ning masjid, Kanjeng Nabi sembahyangnya tengah wengi ketika manusia sudah sepi. Jelas niki bukan tarawih. Niki mungkin setelah jam 12 niku sembayang witir. Ini sebab apa? Sebab sembayang traweh ora ning akhire bengi, ning tengah bengi ora. Sembayang traweh anane ning awal bengi. Paham? Maka dari itu ono terusane hadis Siti Aisyah sing ngendika, aku ora pernah deleng Kanjeng Nabi sembayang sunnah kecuali apa lebih daripada 11 rakaat. Gitu. Lebih daripada 11 rakaat baik Ramadan ataupun selain Ramadan. Kemudian aku ngomong nih Kanjeng Nabi takon, jare Siti Aisyah, ya Rasulullah, awalam tutir ba'dan naum ya Rasulullah, apakah panjenengan ora sembayang witir setelah panjenengan kilem sare tangi maning boten witir malih? Kanjeng Nabi ngendikan boten. Siti Aisyah niku tanglete witir, berarti diperkuat ini bahwasanya kemungkinan 11 rakaat itu bukan raweh tapi sembayang witir. Paham? Paham? Lamun seumpama panjenengan itu maksa itu disebut sembahyang tarawih, ora apa-apa, anggap saja itu sembahyang sunnah. Jadi sing 11 rakaat bener-bener sembahyang apa? Jare wong NU sembahyang sunnah. Ditambah witir, 8 rakaate adalah sembahyang sunnah, 3 rakaate ditambah witir, jare wong Muhammadiyah niku sembahyang tarawih. Kuwi niku mung aran tok sing sejen aran, amaliyate pada bae. Jadi seumpama panjenengan niku sembahyang apa tarawih, nganggo 23 rakaat seperti yang NU niku tarawih menurut orang NU. Kalau 11 rakaat berarti sembahyang sunnah. Ora apa-apa. Wong sembahyang tarawih be sunnah ora wajib kok. Ora apa-apa, ora sembahyang tarawih pripun Gus? Ora apa-apa. Wong semejo be jarang sembahyang tarawih kok. Gayane tok rewel-rewel tarawih ta ora sampean. Gini mboten? Para derek para sedulur sedaya mawon. Lah niku para sedulur. Dadi sing 3 rakaat bener sembayang tarawih, bakal sing 11 rakaat jare Muhammadiyah tarawih, jare NU sembayang sunnah. Bagus apa ora? Ya bagus daripada sing ora sembayang sunnah ora tarawih. Paham nang mboten? Jadi wis aja dipermasalahna. Paham? Niku mung sunnah, paham? Aja nyok nyalah-nyalah. Nggih to? Para derek para sedulur sedaya mawon wis. Ono maning masalah Gus, apa sih? Masalah kunut primen Gus. Niki masalah Bayai Ahmad Dahlan kayak Basim Asy'ari. Nggih mboten? Lah para sedulur. Nek patokane Basim Asy'ari wong NU bahwasannya Kanjeng Nabi nek nglaksanakan sunnah ping 1, apa oli dilaksanakan ping pirang-pirang asal. Kanjeng Nabi wirid tasbih seumpama la ilaha illallah 1000 kali seumpama cuma sekali panjenengan terus-terusan 1000 kali dengan dasar satu sunnah itu ora apa-apa, mufakat ulama ora apa-apa. Sunnah Kanjeng Nabi walaupun satu kali dilakukan oleh Rasulullah dilakukan ning maning panjenengan ping pirang-pirang secara kontinu ora apa-apa. Jadi lamun Kanjeng Nabi nyontohaken kunut ping 1 kemudian kanjeng panjenengan kunut terus setiap subuh ora apa-apa. Nomor kaping kali para syarif para sedulur. Dasare paling apa? Dasare Imam Syafi'i termasuk Bayai Ahmad Dahlan wonten dumateng kitabipun sing gawe Muhammadiyah kae jare Bayai Ahmad Dahlan wa nahnu la nasubbu wa la nartabu bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqdutu hatta faraqad dunya. Aku iki ora ragu-ragu, kami tidak ragu-ragu dan tidak syak bahwa Kanjeng Nabi akhir hayatnya kalau subuh selalu kunut sampai dugi dumateng wafat. Napa malih selalu dilakukan Kanjeng Nabi akhir hayatnya dilampahi boten napa-napa. Dari Bayai Ahmad Dahlan dan keputusan ini maka sembahyang subuh Bayai Ahmad Dahlan selalu kunut. Sing dadi masalah sampean sing ngaku ngintil di Bayai Ahmad Dahlan, kok Bayai Ahmad Dahlan kunut sampean ora kunut, sampean ngintil sapa? Iki masalah maning ki nyong takon. Paham? Pun paham ki? Petang ki? Jadi kunut sing beli kunut sapa? Imam Hanafi ora kunut. Sing ora kunut Imam Malik ora kunut. Sapa? Gurune Imam Syafi'i Imam Malik ora kunut. Gurune Imam Syafi'i Imam Hanafi min jihatil imam yaitu Muhammad bin Al Hasan niku termasuk ora kunut. Imam Ahmad bin Hanbal ora kunut, Imam Syafi'i kunut. Bener, angger sampai nyalakan sing ora kunut berarti nyalah-nyalah Imam Malik, berarti bodoh-bodoh Imam Hanafi, ora bener lah iki. Kenapa mboten? Jadi sing salah sapa? Sing kunut bener, sing ora kunut bener. Sing salah wong semetu sing ora nglok sembahyang subuh sing salah. Sing sembahyang subuh jam 09.00 esuk kowe salah kowe. Sembahyang subuh dipet kowe iwak petek sampean. Kenapa mboten? Iki para syarif para sedulur sedaya mawon, ora salah, ora salah. Wis pira sing kunut ya kunut, sing ora kunut ora kunut. Dina mboten? Aja sampai dadi ribut masalah sembayang. Masa sembayang dadiaken fitnah panjenengan. Muka agamanya sampai dipertanyakan oleh orang Eropa. Masa agama bisa memecah belah? Gimana kalau saya masuk Islam? Bila wong Eropa akhirnya pada keberatan nih anaknya mlebu Islam. Bukan kayak sampean rewel-rewel cangkeme kok. Mari ngomong sembarangan, kunut sesat. Jadi wong semedo sing ora kunut sing sesat. Ora sing kunut sesat, sing ora kunut, sing ora kunut, sing sunut sesat, sesat, kunut sesat, ora kunut sesat. Sing kunut sesat, sing ora kunut sesat. Akhirnya jare bocah nome ngomong di pinggir jalan, untung kanyong yang ora pernah sembahyang subuh jadi ora pernah sesat. Padahal paling sesat dheweke ya. Nggih napa mboten? Para sederek, para rawuh, para sedulur sedaya mawon kuwi niku masalah kunut nggih. Paham nggih? Pun berarti boten usah masalah nggih. Nah, para sederek, para sedulur, ana maning masalah apa sih Gus niku masalah penentuan Syawal Gus pripun niku geger malih. Wong semete ku geger terus. Nggih gurung pemilu wis gelut-gelut kaya kowe primen sampeyan. Gini mboten? Ben sampeyan petang. Masalah penentuan Syawal sing penting nyong kabeh kudu duweni keyakinan sing dina raya dina Sabtu insyaallah oleh keridhoane Gusti, sing dina raya dina Jumat insyaallah oleh keridhoane Gusti, sing dina raya dina Ahad senajan rada atuh muga-muga oleh keridhoane Gusti. Kuwi jenenge wong Islam. Nggih napa mboten? Bagian umat iku kongkon berdiri ora apa-apa. Mereka semua umat Islam baik NU Muhammadiyah atau yang lainnya, baik yang sing sembahyang apa sing Idul Fitri dina Jumat, dina Sabtu atau dina Ahad, selama 3 bulan sudah bersusah payah ikhlas karena Gusti Allah melaksanakan puasa. Nahan luweh, nahan kempong, nahan ngomong, nahan syahwat, bengi-bengi tadarusan Quran, menuruti perintah Gusti Allah, perintah Nabi, nganti kok sembahyang tarawih nganti bengi, sahur kabeh, nglampahi ibadah selama 1 bulan. Ora mungkin ki ganjaran ki dibatalaken hanya perbedaan Idul Fitri. Kowe mlebu neraka ya karena kowe Idul Fitri dina Jumat. Ora ana, Pak. Kowe mlebu neraka Idul Fitri dina Sabtu ki. Lah iki dina Ahad ya neraka jahanam. Ora ana. Insyaallah akhir daripada penentuan bulan Ramadan, apa penentuan akhir bulan Ramadan adalah ijtihade wong Islam sing insyaallah oleh ganjaran sing Gusti Allah. Jare Kanjeng Nabi, yen wong ijtihad kiye iku angger bener ganjarane loro, angger ora bener ganjarane siji, tetep oleh ganjaran. Paham? Paham? Oh, bedanya apa sih angger NU nentukaken Idul Fitri biru yatil hilal kelawan ningali bulan kelawan meripat. Bulane harus dilihat. Maka dari itu anak bulan wis ono tapi durung bisa dilihat. Bulane ono tapi ono ora, tapi bulane ketutup mendung ora bisa dilihat. Ono mungkin dilihat, ora mungkin dilihat, ana sing ora bisa dideleng. Maka apa sih disebut ning NU imkanur ru'yah, kemungkinan bisa melihat bulan itu minimal bulan itu kalau sudah muncul 2 derajat ke atas. Nek di bawah 2 derajat tidak mungkin mata kita bisa melihat hilal, walaupun hilal ini ono, bulannya ono. Mula wong NU ningali begitu tanggal bulan lah tanggal 1 iki. NU. Niki dawuh Kanjeng Nabi sumu birru'yah wa aftiru birru'yah. Yaitu adalah panjenengan puasa bari ru'yatil hulal, kemudian juga panjenengan buka puasa yaitu Idul Fitri ketentuane kali ru'yatul hilal. Iki pegangan Nahdlatul Ulama. Ni Muhammadiyah ora, ni Muhammadiyah niku nentukakane kelawan wujudul hilal, onone hilal. Mereka menggunakan alat, mereka dihisab. Dihitung hisab niku dihitung kelawan perhitungan ilmu falak bahwasannya ini hilal wis ono. Baik itu cuma 1 derajat, setengah derajat, tapi wis ono hilale. Jadi nggak ada istilah 2 derajat ke atas. Walaupun durung bisa dideleng kelawan meripat, tapi hilale wis ono, wis tanggal 1 iki. Maka dari itu Muhammadiyah wis cepet dina Jumat. Kenapa? Sebab patokan wujudul hilal senajan ke durung dideleng tapi wis ana hilale, wis tanggal 1. Angger NU deleng dhisik. Paham? Ora apa-apa, ora apa-apa. Apa niku? Niku ijtihade para sultan wong Islam. Napa sebabnya? Sebab Islam iku diciptakan dumateng Allah Subhanahu wa taala, dibimbing dengan satu panduan sing disebut Al-Qur'an. Al-Qur'an iku bahasa Arab. Bahasa Arab itu satu-satunya bahasa di dunia yang mengenal perbedaan pendapat antar para ulamanya. Sampai bisa tinggali kitab Imam Ibnu Aqil, Imam Sibawi bari Imam Kisai ora pada rumus kaidah bahasa Arab. Nggih napa mboten? Imam Sibawi bari Imam Kisai ora pada. Oh, Imam Ahfas bari Imam Al-Mubarrad ora pada. Imam Abu Ali Al-Farisi bari Imam Ibnu Aqil ora pada. Ibnu Aqil bari Ibnu Malik, padahal Imam Ibnu Aqil niku nyarahi Al-Kiai Ibnu Malik, ya ora pada pendapatnya. Ono sing ngomong Zaidun dorobtu ora apa-apa. Ana sing ngomong ora oleh Zaidun dorobtu karena dorobtu itu durung duwe maf'ul bi, dadi kudu dadi maf'ul bi, tapi maf'ul bi ditakdim dikena dari Zaidan dorobtu. Ana sing ngomong ora apa-apa Zaidun dorobtu asal dipayah Zaidun dorobtuhu, yaitu mubtada, Zaidune dadi mubtada, ora apa-apa doma. Cece niki. Quran niku bahasa Arab mengenal sebuah perbedaan yang sangat luar biasa. Panduane wong Islam itu Al-Quran yang nggone bahasa Arab. Perbedaan pendapat para ulama dalam bahasa Arab itu sangat luar biasa. Maka yang Quran niku nganggo bahasa Arab, ojo aneh nek nafsiraken Quran ulama yo beda-beda. Imam Ibnu Jarir ora pada bari Imam Ibnu Katsir. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kata tafsir Al-Jailani ora pada bari Imam Ibrahim Al-Biqai sehingga ada kitab Nafkhud Durur fi Tanasubil Ayati was Suwar iku tafsir maudhu'i niku jilide nganti 68 jilid, sejilid bisa 1100 lembar. Angger sampean tuku kira-kira regane 11,5 juta. Seorang usah dipikiri lah orang anak potongan kitab wong semedo gitu. Wong potongan kredit gawe duit 11 juta orang liwat ngrediti motor Vario sampean. Wis kitab tak urusane kiai ki Gus, urusane kiai kitab ta. Sampean tah wis ngaji bae kula tak urusane ngaji kuping nggih Gus, ngaji kuping bae kami kemi ngaji kuping. Mila sing pinter kupinge tok sampean. Mungkin apa mboten? Ora srek ora setulus tiap mawon niku. Ora padha. Artinya apa? Ketika Al-Quran diturunkan Quranan Arabiyah, Quran sing nganggo bahasa Arab yang memiliki sastra yang tinggi, mengenal sebuah perbedaan. Konsekuensi logis kula kabeh sebagai wong Islam harus siap menerima perbedaan secara ilmiah bahwasanya Islam dengan panduan Al-Quran diajari oleh Allah toleransi untuk menerima perbedaan. Ojo ono sing rasa paling bener. Paham? Ke NU ke, yang ngomong NU ke, dina mboten? Ojo ono sing rasa paling bener, wis kabeh bener kabeh. Dina mboten? Sing ngrasa paling bener ki sing ora bener. Dina mboten? Ora cerek para Rasul. Niku masalah yang berkaitan dengan apa? Masalah yang berkaitan dengan Idul Fitri. Ono maning ki masalah sing